Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Altaf Rahmat Al-Hafiz minangka Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Wonosari ingkang kinurmatan. Guru-guru saha karyawan-karyawati ingkang kula hormati. Para rawuh lan para kanca-kanca ingkang kula tresnani sedaya. Monggo kula lan panjenengan sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun maringi kanugrahan lan kasarasan saéngga kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing wekdal punika. Susunan adicara ing dinten punika inggih menika: setunggal, sesorah pambagya harja saking ketua panitia. Kalih, sesorah lan pangajap saking kepala sekolah. 3. Atur pamit saking duta kelas 12. Sekawan, atur donga lan wangsulan duta saking kelas 11 lan 11. Adicara kaping setunggal inggih punika pambagya harja saking ketua panitia. Dumateng Izzatul Aninaim minangka ketua panitia kula sumangga-aken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang satuhu kinurmatan, Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, Bapak Ibu wali murid ingkang kula hormati, saha rencang-rencang ingkang kula tresnani. Ingkang sepisan sumangga kita aturaken puja-puji syukur kunjuk dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kasarasan dumugi kita sedaya supados saged kempal manunggal wonten ing adicara perpisahan siswa-siswi kelas 12 punika. Shalawat saha salam ugi tansah kita aturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sepindho, kula nalika ketua panitia makili rencang-rencang panitia adicara perpisahan siswa-siswi kelas 12 punika ngaturaken sugeng rawuh lan nyuwun ngapunten awit kekirangan kula ugi rencang-rencang sekalian anggenipun nyiapaken adicara punika amargi kekirangan kita sak rencang. Ingkang kaping 3, kita ngaturaken matur nuwun sanget kalian pihak sekolah ingkang sampun nyiapaken ugi paring papan saha panggenan kangge ajanging adicara punika. Ugi rencang-rencang panitia ingkang sampun nglaksanakaken tugas kanthi sae kagem adicara punika. Ingkang salajengipun dumateng kakak kelas 12 kita ngaturaken selamat awit kelulusanipun. Mugi lancar anggenipun sami anggayuh kasuksesan salajengipun. Cekap mekaten ingkang saged kawula aturaken sepindah malih sukses selalu kagem kakak kelas 12 sedayanipun. Amin. Saking kula pribadi nyuwun pangapunten awit kekirangan saha kalepatan kawula mekaten ingkang saged kawula aturaken. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara kaping kalih inggih punika sesorah lan pangajap saking kepala sekolah. Dumateng Bapak Altaf Rahmat Al-Hafiz minangka kepala sekolah kula sumangga-aken. Matur nuwun. Dumateng guru-guru ingkang kula kinurmati, dumateng para siswa ingkang kula tresnani. Monggo kita ngajukaken puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah amargi sampun diparingi kesehatan, kasempatan lan keberkahan. Kaping sapisan kula seneng lan sedih amargi perpisahan kelas 12 ing dinten menika. Mugi-mugi alumni kelas 12 saged ditampi ingkang universitas terbaik. Kelas 11 serius amargi sampun terus kelas 12. Matur nuwun anak-anakku sampun sukses ing targetipun masing-masing. Inggih Bapak Ibu guru aturaken matur suwun saged ndidik anak kula sedaya. Mugi sedaya amal lan kasanan panjenengan pikantuk pinwales saking Gusti Allah ingkang Maha Asih lan Maha Agung. Kula ugi dedonga
Mugi panjenengan sedaya pinaringan kasarasan kawilujengan lan kantentraman saengga saged ngagulawentah dhateng adik-adik sedaya ngantos dumugi paripurna kanthi biji ingkang maremaken. Dumateng Bapak Ibu guru lan anak-anak kula sedaya mugi tansah panirangan sehat rahmat saha barokah ing Gusti Allah. Amin. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken minangka kula wonten kasalahan kula nuwun pangapura biwal taufik wal hidayah. Wassalamualaikum. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika atur pamit saking duta kelas 12. Dumateng Tiffany Adelia Sarosa minangka duta saking kelas 12 kula sumangga aken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Altaf Rahmat Al-Hafiz minangka Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Wonosari, guru-guru SMA Negeri Setunggal Wonosari, para rawuh ingkang minulya, kanca-kanca lan adik-adik kelas ingkang kula tresnani. Puji syukur kula lan panjenengan aturaken dumateng Gusti ingkang akarya jagat, ingkang sampun maringi kasarasan supados kula lan panjenengan saged kempal manunggal ing wekdal punika. Kula Tiffany Adelia Sarosa minangka duta saking kelas 12. Wekdal punika tansah lumampah kanthi cepet sanget. Kula kemutan rumiyin rikala nembe kelas sedasa sami tetepangan lan gegojekan kalian kanca-kanca. Ugi pinanggih kalian guru-guru ingkang boten nate sayah anggenipun gulawentah kula sekanca. Kula mangertos menawi guru-guru anggenipun gulawentah kula sekanca betahaken perjuangan lan pengorbanan ingkang kathah sanget. Kula sekanca boten nate kesupen bilih guru-guru tansah adamel siswa supados saged pinter lan mandiri. Saengga ing wekdal punika kula lan kanca-kanca ngaturaken agunging panuwun dumateng para guru. Matur nuwun para guru anggenipun gulawentah kula sekanca saengga saged ngrampungaken kewajiban kula lan kanca-kanca ngangsu kawruh wonten ing SMA Negeri Setunggal Wonosari. Kula lan kanca-kanca ngaturaken pandonga. Mugi-mugi amal sae guru-guru pikantuk piwales saking Gusti ingkang Maha Agung. Tansah pinaringan kawilujengan, kasarasan lan katentreman. Kula lan kanca-kanca ugi nyuwun agunging pangapunten awit asring damel guru-guru duka lan kuciwa. Awit saking atur saha solah bawa kula sekanca ingkang boten meranani penggalih panjenengan sedaya. Kangge kanca-kanca matur nuwun sampun ngangsu kawruh lan gegojekan bareng ing SMA Negeri Setunggal Wonosari. Raosipun awrat sanget ing manah menawi badhe pisah kalian kanca-kanca. Mugi-mugi kanca-kanca saged nglajengaken anggenipun sinau ing pawiyatan ingkang langkung inggih. Kula sekanca gadah panuwunan kagem adik-adik kelas, supados adik-adik kelas langkung sregep anggenipun sinau, gantosaken lan ngajeni guru-guru. Ugi nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan ing sesrawungan. Cekap semanten atur kula menawi kathah kalepatan atur saha solah bawa kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Adicara ingkang kaping sekawan inggih punika atur donga lan wangsulan duta saking kelas 10 lan 11 dumateng cahyaning risang Semeru minangka duta saking kelas 10 lan 11 kula sumangga aken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing kalih ingkang kula hormati Bapak Altaf Rahmat minangka Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Wonosari, Bapak Ibu guru, staf sekolah, para rawuh, kanca-kanca ingkang kula tresnani saha mungkinipun kakang kita kelas 12 ingkang nempah pendidikan salanjutipun. Ing kesempatan dinten punika ingkang sepisan kita panjatkan puji lan syukur kalih Tuhan ingkang Maha Esa inggih limpahan rahmat lan hidayanipun mila kita angsal kempal ing acara perpisahan kelas 12 ing dinten punika. Saderengipun tepakaken kula cahyaning Risang Semeru siswa ingkang diputendah minangka perwakilan saking kelas 12 lan kelas 11 kangge nyukani pidato perpisahan kangge kalih kakak-kakak. Pertami-tami kita sanjaaken wilujeng inggilin keberhasilanipun nempa pendidikan SMA. Matur nuwun boten luput ugi kita sanjaaken kalih sampeyan inggilin momen-momen kebersamaan lan motivasi ingkang sampun sampeyan sukaaken kalih kita. Lan kita nedha kakak-kakak sami angsal junjung nami sae SMA Negeri 1 Wonosari lan kita nedha sampeyan saged nglanjengaken penjenjang pendidikan kados ingkang sampeyan ajeng-ajeng. Boten kesupen ugi sampun nyupayaken kita ingkang ajeng tansah ndongaken sampeyan lan sampurnalah kangge madosi ilmu. Mungkin namun punika mawon ingkang saged kula sanjaaken dados perwakilan saking kelas 11 lan kelas 11. Matur nuwun lan pangapunten inggih lebat lan hilaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangaksama dumateng para rawuh menawi wonten kirangipun anggen kula matur. Santen toyaning klapa nyuwun pangapunten saking kelepatan kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.